Bar kalau dolan mudun iki mesti mabes nanti lapangan tembak. Nanti ning anjuk. Ning anjuk. Ora ning gode. Kak, lho kok apal men dolan ngene. Cuk. Lho kae sing tau penyulan KB sapa jenenge? Sapa ya nek nang gode. Ya penyulan KB. Krono iki tak kira plong. Iki kok pager dhuwur iki, iki pos sekolah. Lah mule padang. Kae lho. Iki apa? Kerungan apa? Lintas akademisi. Antrek. Kok Mas Dey kok nenek milih ini tak potong ya. Kok nek sekolahan kok apa rentang umure kok dawa men dadi lintas generasi kok pikir ngono. Iya iya. Iki kok teh bedur kok rapi men tenan. Kok lintas pendidikan belum. Sekolah nopo? Wis gitu. Aku kudu bergurune ngene ngono ya. Langsung kok ya. Ya ya. Olah kalurahan iki. Kaya kaya ngono. PLTD ngono iki. Arek iso tetek arek enek. Gambar yang mau sentral, apa nom, lalu papan seno.